dino Minggu saate apa lah. Rotok klimis. Lanang kok dino Minggu ra apel kowe gur ana apa gejiblek jogrok. Apel lah. Bebet. Kowe wis mau apa? Nembe wae iki kok sayang. Ayo dolan iki Minggu lho. Larang ngejak dolan ki numpak apa to? Motor ceyangku. Motore luwak iki. Bedese teko barang ngopo kae jae. Alah rok ngejeki dolan kok. Mbok ngene kiye, kaya golek rongsok ah. Hooh sih aku ya isin to tumpakne kaya ngono kuwi. Minimal yo ngene iki lho. Ya wis lah Mas, tak dolan Mas Rian wae aku. Kae kok yang tak teko barang sih lah. Pelak ngupit to yang ngene iki. Ya, Dek. Ya. Aduh.